Nggih, anu Mbah kon nyuwun. Ya, ya, oh oh, oh oh, oh oh. Mbah Pon, niki tasik wonten sampur paring niki. Akses ini. Irama laras yo. Blitar kota cilik sing kawentar edipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar pesta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awone Sananta Majapahit ana candi penataran Blitar nyimpen awone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ayo Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka aneng tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nungkulake patriote jos jos gandos lali janjine monggo kalau lali Damel janjine ya lah jaranan, yo nah, lah apa lali janjinya yo. anu mas apa Gimana? ini nyuwune Karangkates Mriki mung kadung dibayar Bu nggih pun nggih bariku Karangkates nggih ya ya yo ya ya yo oh oh monggo belas dina minggu sing tak tuh oh kowe ngajak ning Tawang Mangu apa ning Pancur Pitu ya yo ya yo nganti lingser srengenge yo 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 ana kene oh aku nunggu Oh, oh. kowe Irama laras tak SMS yen tak telepon lala mbok pateni iya yo sapa wangyo sing ra
gandos Halo. Tambah loh. Karangkates. Mandape Probolinggo. Bedungan wewengkon Malang kinclong banyune gugah kenangan saben liwat tumuju ing brang wetan loh tumetes atiku elus rikmane koran lawas minangka dadi kasure catur netra leres tembang asmara sumilire angin gugah rasa yo eling Karangkates ning saiki kowe ora rewes Karangkates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prastyo hilang mas prosa iki ana ning ngendi tanpa pamit teka nyulayani janji swara ati wong tansah ngenteni Karangkates ninggal tresno kang sejati mendung peteng arep udan pupus klopo Pos klapa padha jejogetan sumilak
ban serep, Duk. Modone lanjar maipit ban serep lanjar maipit. Ayo apa iki ban serep? Heeh. Iki apa iki? Lanjar my beat. Heeh, medune ban serep. Lanjar ora kaya lanjar my beat dasar ganya modho gandes luwes marang ati yen weruh eseme akeh priya bingung atine bingung marga woyong lanjar maibit tansah ngawe-awe sapa wong iki sing ra kesengsem yen disawang mong mesam-mesam ojo jangan asem nadyan kepencut nanging ojo kabacut Mulane dosing eling aduh Nimas ora kaya lanjar maipit aku mung terong alit ya mung sira kang tak ati-ati Mas ora kesengsem yen tak sawang ayo mong mesem-mesem aja jangan nasem oh oh yen kepencet mudak dadi kebacut mulane mbok ya sing ngurung aduh Mas ya dik wong ayu lanjar maipit aku mau ngemong alih ya mung sira kang tak anti jarene tresna karo aku mbok iya nyatane selak karo batinmu janjine mbok las iya dek tresna saklawase mbok ketek praketek cukup sakmene bae sakarepmu kowe cah bagus wanita ganti pilihanmu pilih prawan apa rondo ikhlas aku lilo saiki mbok iya dek awakku wis ngerti
dudu panderdil gumun gampang ditampil dina Senin nganti satu akeh priya kece aku sirsiran nganggo ban serep kuatir sing siji macan. Ayo dolanane kalung Mas. Lha iki lho. Jire 20.000. Kok 2.000. Tresnaku ya mung kanggo sliramu ranyana kowe lali karo aku lara atiku keloro-loro rasane nganti tembus sing dada tangisku iki merga kowe sing jalari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki Surya Irama Laras wetan badan sesulae rembulan dewus dedare anuruti seneng hati senajan kopi satikir nanging iso gawe padange pikir yen ora ngombe sasore watone awake nglentere yo lan uga magleke
Gak aman, ranek sing aman mau kan kabeh pakai tak geropyok. Halo, melampai ati kesiksa ayo. Heeh. Bubrah. Ati kesiksa. Didol video nenten. Ya iyo. Kepengen tenurip iki lho apa iki ya? Lah kok Mingke tego sing tak angkat mingke, Nduk. Urip tansah kaya ngene. Omah wis ra ono ayeme. Lah salahe padu awe. Atiku tansah nelongso. Udan tangan sasat saben dino. Tak tresnani tak gondeli. Ora ngira aku mau apusi. Nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnoku digawe lara nangis atiku nangis keseksa ninggal aku ngeboti marang wong liya ae ae Lilo aku Yo, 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 yo. Lilo kowe digodhol uripmu ora bakal mulya ngono seksane neraka Halo Ngudarasa. Mandhape napa niki? Gundal Gandul? Songo Kidul. Ngudarasa Songo Kidul. Krunguku Gondal Gandul. Ayo, Nduk. Sampirke Daleme cedak kok ra gelem ngampirne Mas Genuk. oh alah kok ya ora ngampirke Meneman sing dieman ora kenduman. ya iyo Jroning suku kudu eling lan waspada. esor tretek banyune agung Atine karep rawani nembung Mas. oh walah jaluk diambung Lale-lale sing dipikir ora rumangsa. ya iyo Ya Mas, ya Mas, karo warisan dah
ayune jati yen kelingan larakno ati oh alah bener kandamu lelo lelo iya iya jroning bangun katindakno kan ditekon pancen nyoto saka kidul rinacena maju mundur kepyak sampurja kebentuk mamayo budaya luhur iki sanga kita seni beksan waranggono tradisi luhur ana ing tanah Jawa yen sliramu aja kanthi ngotak yen pikir kaya mlakune roda ngisar dhuwur iku wis tinata perlu padha angresula yen ning dhuwur aja lali mriksa padha yen ning ngisor aja banget ngersula kelingana urip mangsa terbang semarak mering Gusti kang kuwasa wis pisan gedene sara intin apa kanthi lakulila kinantinan tambah jroning rasa wekasan mandeg dadi coba tri perkara jodoh rejeki lan pati masuk pramanungsa tan bisa angrawuhi luwih becik ayo damamuji kula warga amangke basuki my bed jenengan nyanyi mas my bed mandape apa pria yang menawan my bed kau pria yang menawan kayak lo oh manis senyumanmu didelok browsing polo dhewe we kok kenya modal
semeh akeh priya bingung atine bingung merga uyong banjar maibit tansah awe-awe sapa wonge sing ra kesengsem yen disawang kok mesam-mesem aja jangan asem yen kepethuk aja nganti kesengsem sing nurut aduh Nimas wong ayu lah jar maibit aku mung trima seneng ayam mung rika kang tak anti-anti sapa wonge sing ra kesengsem yen disawang kok mesam-mesem aja jangan asem yen kepethuk aja nganti kesengsem mulane padha sing eling aduh Nimas wong ayu lah jar maibit aku mung trima seneng ayam mung rika kang tak anti-anti monggo Mbak yang menawan oh manis senyumanmu di saat ku berkenalan di jembatan lima alamatmu monggo Mas aku pakai baju biru oh terpikat hatiku diam-diam di hatiku jatuh cinta kepada dirimu amoy oh amoy kau panggil namaku alangkah senang hatiku tiada ku sangka cepatnya berlalu kini kau jadi pacarku kau gadis yang menawan oh manis senyumanmu di saat ku berkenalan di jembatan lima alamatmu
Aja padu karo mukmin. Apa saya bubrah? Aku tak jadi lagu ya. Aku tombol loh bro. Das pundi Mbak Ayu pada tindas pundi kate ngaret kita ora no batasi. Ayo dhewean apa ora wedi timbang nganggur Kelarasan mas apa kelarasan rajane lali yen purun mas enggal ngencane tekan omeh mengke kula opai toples walakan lek mamawan wewe niki planca Mbak Ayu badhe pindahan. Ayo Mbak Yul. ampun gelolek toyo sampe Ora. jiwa kula randa anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo nang pasar pae. oweng-oweng Prawan rondo kanggo kurapate penting. Ayo Duk. Ayo Duk. ning Semarang mas Patamu. tuku gelang apa anting-anting aja malang nadyan randa dijamin kempleng Kempleng. Kleru. Ayo Mbah, bintang bazar Mbah. Bintang kecil di langit yang tinggi. Ayo Mbah. Monggo ingkang nami sabar penghormatan bintang kecil dilanjut terus Mas. Satu aku sayang ibu, aduh aku sayang ayah, tiga sayang adik kakak, 1, 2, 3 aku sayang semuanya. Aku duwe hop sing oleh sampur Mas Toyo. Jagadah. Halo, mlampahe Sri Uning. Seki ingkang pikantuk sampur niki. Lapa tresna Monggo ingkang nami sabar penghormatan dalas lumampah kalian Sri Uning. Kula sabiyantu Raka Mas Aris dalam bapon awet kagrawa sanaji punika kadang kula sembuh. Monggo kalih lumampah Sri Uning. Yo. Ya. Sri Uning datang raita kang rinita kadanging pribadi. Monggo ingkang katun. Nek sampuripun anu langsung bebas
gas mawon nggih. Yo. Putraniro sura lami Adipati Tuban. Yo. Sri uning putrane Monggo, Mbak Ras. wong Sopati Ugi ngaturane kawula disambut panghormatan. Kula nyuwun pangapunten kadang kawula sepuh. kanggo kowe Ingkang saged ngajengaken. Ayo Put, sampure digawa. Ya. lawan minat jinggo monggo ingkang pikantuk sampur katresnan ning wirakaya dinampite ning Rara Sri Une monggo bebasan wekasanira prateng lena lelapun negara apa halo gendingen apa niki Lek Yanto Lek Yanto gendingen apa Lek Midi gendingen apa Lek halo serapat mandhape napa walang kekek kamprat tak dong leng serampat walang kekek yo Saya dalu, saya panas. ayo baris Awit baris kuatan baris anggenipun kunjuk Baris Jaywana. apik. Ayo baris nosik. Iki kita sampur terakhir ayo. Baris nosik. Ayo Pak Tayo baris nosik. Ais. sampur terakhir baris ngapi Ya. Sampure karo diklumpuke. Mbak Pon sampure dikumpulne Mbak Pon yo sampur Pun, terakhir sampure teng mriki Mbak Las, pun ya. Nggih. Kalih gedenge Mbak Ya Pon. Mas, ya Mas. Kawit dewa-dewane ulan purnama. Slakamu saya nang bayi wangun dasarayu lancir ora mekalatiku dadi komeng wis semang setiti aku wis rima kena tak ketambah kangen korina wengi tanah sale wong atiku kang bisa mari put sampurmu nang lemah kidul lemah kidul satu kidul sampur nang lemah kidul kamu dua-dua Jika sayang ayah tiga sayang adik kakak 1, 2, 3 1, 2, 3 4, 5 terus 6 bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak reginya sangkasa aku ingin terbang
menclok neng tembok mabur maneh menclok neng pari walang kekek menclok neng pari yen wis tuwek kok malah dadi jroning suka jroning suka kudu eling lan waspada orek-orek kodhok segara kintir kali disaut ula syukur-syukur kagunge setya pak openi sampe tuwa awar-awar kodhok segara kintir kali disaut ula syukur-syukur kagungmu setya openi sampe tuwa matur suwun wes barokah wan bayar purung soto tunduk bayar semoyo lor Jan menang to urus aku iki bayar purung ya lah kok roh-roh aku gak gila di wong iki wis kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semoyo yen ora netepi mangu-mangu aja gawe bingung aja gawe gelo lan nglarakno ati wis kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semoyo lan ora netepi mango-mango kaya lagi bingung mbok aja gawe gelo lan laran ning ati wis kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semoyo yen ora netepi mangu-mangu aja gawe bingung aja gawe gelo lan larano ati apa do medune kae oke lonjar ora kaya lonjar maipit dasar kenya muda kandes lawas marang ati yen weruh eseme akeh priya bingung atine bingung marga woyong lanjar maibit tansah ngawe-awe sapa wong ngene sing ra kesengsem yen disawang mong mesam-mesam ojo jangan asem
nadyan kepencut nanging aja kebacut Aduh sing eling aduh Nimas wong ayu lan jar maipet aku mong terong alit Mandhape pamit mulih ya mong sira teng tak anti-anti sapa wong ngithik sing ra kesengsem yen disawang mong mesem-mesem ojo jangan asem nadyan kepencut nanging ojo kabacut sing eling aduh Nimas wong ayu lan jar maipet aku mong terong alit ya mong sira kang Mandhape pamit mulih mandhape anti Mandhape pamit mulih kok yo maneng to wis lila nono pamit mulih mesti kula yen ngaturaken gunging panuwun kujuk dumateng sagunging para tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh dhateng kantun para kadang ngatur panglipur saking seni karawitan irama laras purnanipun kawula nyadong duka ing ageng lepat nyuwun pangapunten Mas Grompol Mbak Sam menawi sak kanca kirang patrap anggenipun jejogetan wonten rikala dalu punika mugi saged panggih wonten ing sanes wekdal kanthi kawontenan ingkang langkung sae ugi kanthi kawontenan ingkang langkung gayeng regem mekaten mengatur ka Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. bangsa Buat terne mene atur boji karya raharjo sapung kureng aja lali asrek kirim warta paneman benjang dika yen to nganti digawe kuciwa batin kula boten lila yen to nganti